Selamat sore bersama Nino. Nek kalih papae tinggen mlaku ngoten. Wis ki mang langsung pemirsa bar mandi. Langsung jupuki. Nek papae ra apa-apa. Nggih. Jupuki apa-apa. Terus kene kon balekno kon noto. Aduh, noto sik. Bu, jangan keluar kalau belum ditata. Kalau susu. Sing mana? Yang mana? Susu yang mana? Yang mana? Susu. Yang mana? Tidu. Sing mana pemirsa ini mencoba aktif grow. Niki mak 1 tahun plus 1 sampai 3 tahun. Niki mak cobi mak nggih niku mak. Terus kan sing cilik jajal cilik. Lho, Iya. susu. Boleh jajan ngoten lah mak, tumbas jajan. Ayo ning ndi, ayo ning ndi. Ayo. Ning ndi? Enggak boleh. Kamu udah ini. Ini susu. Itu. Senengane roti sing empuk niku lho, Mak. Kinara niku. Keju. Sing pundi nggih? Itu ya. Modele teng plastik ngoten niku lho, Mak, sak lembar ngoten niku lho. Ngajak ning iki ngajak. Pancen turuti, Mak. Endi lah nduk endi? Apa neh? Ora ngarah lah ndek boleh mau sing ngene-ngene iki karo mamae. Oh, ambil ini. Ya, ambil ini. Nek kon mbok kenceng berarti akeh. Nggih, berarti kan mendet nggih, Mak. Sik rotine ndi? Jajan. Nggih, jajan. Dudu ning kene. Pundi, Mak? Ngajak medun, Mak. Ngajak medun. Kesane medun. Jajan. Atit kena opo lah jane iki sikile kena opo nek atit ki. Ana sing ketutuk HP niku lho. Walah. Nggih nek kali pawae kan nggih ngereti ngaten iki lho, Pak. Ayo kamu udah ngambil. Senengane ndi udah ngambil. Bang Siko, sing ndi? Ayo tak tetno. Acuh. Ngambil. Pun, Mak. Ngambil mana? Kamu sing ngambil, mak sing nggawa ini. Mak sing nggawa kerenjang, Kinara sing ngambil. Ya, kamu udah ngambil. Wah, penyorehno dhek pengabe iki. Penak. Pen juga apa sing dicukup apa? Aja terigu, nggo apa? Ayo. Ya sini loh, makanan. Ayo sini. Ayo ambil Makman. Ayo Makman. Sini lo jajan. Nah, Wis tak ngatutno lho. sini loh, wes. Wih, Ben. mau sing Sane, Mak. Miu, oh gambar Miu, Miu. Mak. Gambar Miu. pangan kucing ya. Niku senengane Yaya Yoyo. Tak kira ngeten anu. Duh, adek kowe ana wam tombas panganan kucing. Oh, ameh Miune diombeni diombeni susu Miune, Mak. Iya, sudah ambil Miune. Ambil Miune, ambil kombeni susu kuwi. Miu, ya Allah, ngerti Miu pemirsa. Dadah. Ya wis peneng dineh kae. Nek ambil dah ngambil. Ambil. Taruh sini. Wes, mana Oh, lagi? pekorone seneng gambare Miu. Ya Allah, Mak. Minum. Ya Allah. Jangan lari, Tuh. Rotine sing pundi nggih, Mak? Napa ngeten niki lho, Mak Tin, tapi mboten sing coklat tok, Mak. Keju niki lho mbok menawi niki lho, Mak. Kinara. Ini, nggih ini mau. Ini. Ya masukno keranjang. Mboten sing coklat, Mak Tin. Lagi. Pandan Srikaya. Keju engko nang Intan. Mak Tin pengen sing pundi? Jenengan. Boleh seneng roti. Mak. Ayo. Gendong Mak Tin. Pun Mak tumbas napa meleh ya, Mak? Sampun. Pun. Lah Mak Tin pengen bentuk napa?
Aku sampai gumun ngrasakno langsung wow. Digendong Mbah Yuni moh pemirsa njaluk Matin ning tengah dalan ning ngadeg Matin disuwayang pindah lho pindah. Iki wis habis dicoba. Sapa ngerti ya iki terok Tante Popong, sapa ngerti so tipluk-tipluk koyo Tante Popong. Permen. Yo, tak mencoba lagi iki pemirsa. Tak coba niki aku iki pemirsa, iki tak jajal iki tekok Mama Susi. Iki apa? Mama Susi, ibune Repa aku lho. Intan satu nggo niki Nara. Kuwi mang enek miu. Miune ameh diombeni Mimi iki ngono lho. Iki rotine sapa? Intan satu adik sing ora coklat. Kinara sing iki lho, Duk Tan. Kinara sing iki lho. Iki sing krim keju. Aku sing coklat. Iya. Mau minta? Mau. Ngono Ibu. Ngono Ibu jaluki. Tak cobane sithik ya pemirsa, muga-muga cocok. Sapa ngerti wong kita berusaha ya pemirsa wis pernah iki wis habis rong Kinara mau ini. Tak cobane jajal iki aku lho pemirsa. Aja nyalahno mamae Kinara iki aku tapi wis kondo. Heeh. Tak wis konsultasi piye nduk tak jajal saiki. Sapa ngerti engko iso tipluk-tipluk mlenuk kaya anti popong. Aku anti popong ndek cilike yo nganggone iki. Tapi ndek biyen dudu laktogro pemirsa. Gambare manuk ngene iki tapi jenenge biyen laktogen. Tak cuelos. Biyen jenenge laktogen. Adik uga oleh sing coklat. Kinara uga sing coklat lho, kuwi sing awakmu. Kinara iki. Wis ndi mintan sing kuwi? Kok boleh coklat? Aja. Kok nek digremengi Mbak Indah. Nek gede oleh yo. Heeh. Lho Kinara iki oleh. Sing kula keju. Sithik. Maaf ya Bu ya. Nyah, Bu iso tengno ya. Aku gak mbok iso tengno. Heeh. Coba yang kecil dulu, kok nek pamane ndene gak gelem sing ngombe aku. Kinara mau disyuting? Mau? Tak gudak iku ya. Mau tak gudak? Mau saya. Bunjal digudak ya, Bu. Nek Kinara senengane diuntut di pemirsa. Diuntut iki Gak boleh ini coklat. Susunya lagi, Bu. Delok. Oh, alah. Tak cobane ya pemirsa, tak cukupne sendok kecil. Ning kono, Nduk. Bu, rene, Bu. Kinara ki lho pengen njah rotiku. Coba Bismillahirrahmanirrahim. Enak, Dok? Enak. Pakai banyu anget ya, gek nembae ya, dikit ya. Neng disedoti ya. Disedoti bae sampean. Nah. Nggo banyu anget ya. Tak gawekno ya. Dah. Bu, iki cus ya? Ya cus dulu, cus. Tuh. Wes nang duduk. Iya, Iya, wis nang kok. duduk. Lek Intan genah ya wis duduk manut. Kuwi mang kaose mbok leboni watu ya manut. Iya. Iki kambine Kinara bagus Iya. kok. Bae duduk ya Nan. Ya bae tak duduk ya. Wis, bae duduk, wis duduk. Ayo berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Iya baik tak duduk. Ghairil maghdubi 'alaihim walad
dolin. Amin amin Tan. Amin. Wong ngajak berdoa. Besok Kinara wis pinter iso umrah. Ya, bismillah. Iya ya Mbak tak duduk ya digandeng. Iya Mbak tak duduk ya Ismail duduk wes, Ismail duduk. Duduk. Bismillah ya Kinara bisa iso umrah. Amin. Bismillah. Ore. Apa bermain apa kuwi, Nduk? Kinara Wis bar mandi pemirsa. apa jenenge wayang. Hati-hati. Apa, Bu? Oh, enek banyune, Nduk Tan. Anyu-anyu ki banyu maksude. Alah, hanya banyu. Wes gua di kono aku lah, wes kita. Pantesan anyu-anyu. Oh, di sini waktu tak warai yo. Mama kayak gelem. Ini tak warai. Ki mainan batu di sini lah, wes kene. Lah wes ki kene. Lah, pintar. 100 iku. 100.000 rupiah Ya saja. lah. 100 lagi. Tan, gak pengen mine Pak Silikon Tan. Ayo ah. Suwi dek ya. Tapi ketoke mantep ning nggone gablon cedak. Engko ayo. Ya. Iya ayo. Ayo mimik susu lagi ya. Dolanan batu kok. Batu gunting kertas. Monggo pemirsa, maemi nggih pemirsa iki Intan ya Bu, aku wis suwi lho Bu, gak mbok tumbas nomi, aku pengen. Bar iki langsung stop. Gak maem lagi. Maeme besok pagi jam 10. Ya betul. Ya. Manut Ibu ya. Tenan lo ya. 100.000 rupiah. Ya wis bismillahirrahmanirrahim. Iki mah wis tak sampun. Dikunyah carane. Minume jeruk anget, mboten usah manis-manis. Karena delok komentare pemirsa wis manis. Oke. Ya ibu sendok edok. Ibu ora usah nganggo apa-apa wis ngene ae Mas. Mau karek nambahi sambel saithik ngono mbek kecap saithik. Ora nganggo. Kok nganggo saus koyo Gak tahu Ibu, tak kei saus wis ngene ae. Bakso lah yo ngono. Bakso yo langsung nganggo sedikit kecap ya, kecap terus karo sambel ngono ae. Wah, aku pengen iki cah. Iya wis ndan. Ora usah nganggo sendok. Ngene. Siti ae. Wes. Wes man. Tanggane ora dismono kan. Iya maaf. Nah ini. Ibu gak usah taruh ya. Gak. Ya iki guys. Jangan brambang goreng. Ora, daun bawang. Iya betul. Yes, Ibu tak melok maem ya. Mang ini wes enak kok nenek. Alhamdulillah. Enak ya? Iya. Ini. Tak balik dong. Semoga maem pemirsa bumi. Suara takbir. Bismillah. Mang ini wes enak. Alhamdulillah. Enak ya. Enak. Bersyukur loh. Iki ibu, kok ibu ki. Enak itu Ora iso disendok lek. Iki jenenge taburan suarane. Iya.
eleh kejadian Apa? si kuning Yo. Iya. red kalau Saya wis dicandani Mas Dimas. si Pak Mang lho ki sendok itu melayu ini pragelem Lah kuwi di sana. Mam. Kan? Ini mau ngantul loh pemirsa. Mantul. Dengan yuk. Itu pemirsa. Lanjutnya di pemirsa. Lanjut pokoknya. Cuma apa? Ada sini. Ada tak kayak sok lombok sawit ini. Sok. Mantul lah. Mas barin kan? Aku tinggal Lah iku muka nak. nyalon-alon. Udah memek sambil kakek. Aku mah yo ora akeh. Ora oleh akeh-akeh Betul. Wis nani pitune aku. Pemirsa teko intan ate iso untuk kata-kata nek nyeluk ibu pibu to ndi. Kok aku muni dhewe ora di jadi pemirsa. Muni-muni dhewe. Ya lah. Aku saiki kan ngeluk Intene yo. Lendah yo pibune. pibu di dinding. Ya yo teko nek intan sik untuk kata-kata pibu iku ndi. Muni dhewe aku. Muni dhewe. Jare kok. Wes saatnya kita bayar. Randok ngene lho, Dok. Randok dicrus ngono. Kimang lagi ning gone Kinara untuk berita duka pemirsa. Jadi anak baik almarhum adalah anak yang baik namanya Mas Roni. Wis sak pantaran umurane Mbak Indah. Kuwi nek ngisi ban ning pom bensin mesti wis apal. Ngarep 29 guri 26 apa piye wis apal lho, serasah muni apal. Terjadi kecelakaan jerene iki mau Repa sing ngandani. Mugi-mugi almarhum Mas Roni iya paringi husnul khotimah, diterima amal kebaikannya. Umur kita tidak tahu ya pemirsa. Untuk kabar berita mang lho Dik lelayu Roni putrane Mbak Nyari Bagus Go Jagung lho kecelakaan meninggal. Oh bocah bagus Dek amalane maksudnya bocah apik ora ning kene Dik ning luar kota amalannya maksudnya bocah apik pemirsa ambek uang grabe apik ngono. Wis mugi-mugi kita nantinya saat dipanggil Allah paringi meninggal sing husnul khotimah ya pemirsa. Kita ndak tahu ajal kita itu kapan. Kok di saat kene cek nyakiti uang rong sempat minta maaf ujuk-ujuk wis
Wis di nggih. Wis di apa? Dipanggil terus piye ngono. Aja ngantek plempoken, Nduk. Nah. Dipanggil Allah. Ya iya, maksudnya kene bendino njahati uang, juliti uang, maksudnya banding-bandingke uang, membuat hati orang lain terluka sampai urung apa jenenge nek mbelani idolane ibaratnya ngantek sundul penuwun, membuat orang lain itu sakit hati, dadak urung sempat njaluk sepuro ibaratnya ya Tan ya. Dadak ujuk-ujuk wis dipanggil. Semoga-moga kita tidak termasuk golongan seperti itu nggih pemirsa. Mugi-mugi paringono umur sing berkah, manfaat. Oh gak sakit, pas kerja kecelakaan. Nggih pun pamit dulu nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.